sampun kapareng sowan tos panglipur kunjuk matang sagung ing Porto Barelege nyarengi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Wahyudi sekali Ibu Sujira kepareng foto sarangan putra pinanganten sowan malih para kadang putra WD kagem ambiak sepining swasana laju kemawon semoga Mbak Mimin lan ugi Mbak Apri Lia Sucipto. Yo, artis yang satu ini, artis punya talenta. Oh, Mbak Mimin, Mbak Mimin. Indonesia. Oh, hey, oh. Wes, luar biasa. Sepote wis ngalembono aku ya. Mbak Mimin datang penonton nih pada senang lho. Aku pancen ora pate ayu ning aku ki nggawa daya pangaribawa. Dadine iki lho ngono kuwi. Wong ayu jagate ning wong ayu sing marake tenang ning ati iki lho aran. Ning ati iki ayem. Nah, ana lho nyawang wong ayu ning senep ngono ana ning rapate ayu ning tentrem ning. Heeh, ya nyawang ayu ning senep ya kaya nek nyawang Mbak Tika ngono lho. Ora tau yo guyu kok. Nah, ya. Mas Data salah. Tiup. Iya. Ya Allah mantanku. Mosok mantan. Jare yange. Dhisik keblondro kok Doto. Ngertine aku wedok tenan dhisik. Kapusan ceritane. Kapusan. Aku gumun lho Apri iki. Pri mbok nek sanggulan Jawa ki apike nganggo klambi kutu baru. Aku ngomong ngono karo Mbak Tina karo Mbak Tika. Aja ndak konangan nek kalunge wis payu ngono dadi aku iki nggo nutupi kalunge wis anu. Ngaturaken wilujeng siang dumateng para lenggah. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca sinambi midhangetaken campur sari putra WD. Masih bersama campur sari putra WD. Oh mumun. Iki lek Pripun? mboten kata lumpen ngaturaken jurung donga pangestu kagem temanten kekalih. Mbak Ella kalian Mas Arif. Nggih, mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Saking murahipun Gusti, gandeng ijabe iki wis suwe, ya wis diparingi momongan. Amin. Amanah. Aku kok ora dadi-dadi ya, Lek. Rahimku lemah kok. Kowe iku ora rahimmu lemah. Ora. Nggih, ayo ngaturke panglipur. Ya panjurung donga kan dilelagon sik no. Apa? Salam hangat ngono ki no Ya, ayo. Para kanca. Salam hangat sik lah. Panjurung donga lelagon wong penyanyi kok. Wah, iya. Tak kira tukang coker ki kowe. Ayo maju rono, Nak. Men kecantikanku sing maksimal hakiki terpampang nyata. Salam hangat mring teman dan anyar. Muga-muga tansah atut runtut sanyata iwis patut kepareng uwis atut tansah
ndongake nggo bahasa-bahasa sing aku ora mudeng ra usah medharke rak malah keseluru. Lah kena iki seniman ndongake nganggo lelagon. Kowe ra salaman karo Pak Lurah sik to, Pri? Lho, diopeni ke jaman apa dalan. Nggih teng ruwat dalan iki to Pak kula waten riki niku terus wonten dalan penyan ringgitan. Sungkem ora apa-apa. Awet anu ta, awet ke jaman anu kae to, jek nunut sopir truk ngono kae to. Lah iya. Dadi awake dhewe salaman karo Pak Lurah karo Punggawa ki kita harus menepis anggapan nek penyanyi nyedak among tamu ki ndarani jaluk duit ki kleru sing gede. Lah terus Sungkem. Wondene Pak Lurah Piyane Wicaksana diparingi alhamdulillah. Ning ujube tujuane sungkem nggih ta Pak? Napa lho? Kan mesake nek among tamu terus diceraki penyanyi weden niku kleru. ya kowe sikik kono. Sungkem kula Bapak, Atas-atas, sakdamanipun anggen kula matur pangupa jibawa telaladan tangkil sak kiwatenipun sok keladuk kirang duga nyun ngapunten. Ali-ali Pak, atas-atas ali-ali Pak. Alhamdulillah Pak. Kowe sungkem mau Pri? Nggih. Kowe suwe-suwe Pak Lurah rak pekewuh ayo yo. Sembah sungkem kula Pak, matur sembah nuwun pun diopeni. Alah Pak, mboten sare Lah, kok. iya. Pekewo lho lek aku nek ngono kuwi. Pancen kowe kudu. iki. Lho piye ta? Kok rumaksaku. Wis jan lek men iki. Aku nyanyiku lho, niat nggih. Ya Allah le sembah nuwun. Lho, Lah kowe gelem apa ora? gawanane nggo kanca-kanca nduk nah aku yo anu jenenge. Alah, Lho, ngene lho Pri kaya wong ngene. Kaya wong jagong. Piye? Wong jagong ki ujube bakune panjurung donga pangestu. Heeh. Gandeng adik iki wong Jawa adat ketimuran nggawa beras, nggawa gula, nggawa until-until ki rerangken ning jumbuh karo kemampuane aja ngebot-boti. Kuwi wong timur ning tujuane dongane lho. Lah nek Pak Lurah niki tujuannya apa? Tujuane nguripi waria. Nguripi kanca-kanca penyanyi. Penyanyi lah. Nyanyi. Bapak ngersakaken lagun menapa? Pak ngersakaken lagu menapa Bapak? Caping gunung. Caping gunung jembleng ya. Cengleng. Iya. Ngemutake kadang-kadang ngurip karena pradesan beras waligine to Iya, palawija pulu pewetu makanan pokok ki utama. Ya. Ya Allah, tukon bobok tukon pilih laris. Laris e aja nggon kene, kok kenekmu laris, Mas. Lho iki ya pandung kok tukon bobok. Bobok men pulih otot bebayune, pilih jaman ngono obat kimia kene nggo obat ngelu. Laris. Nek Mbak Nina ki laris. Kleru gerakan ki pandonga. Laris. Caping gunung pamundutanipun Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Ki Pak Lurah ngesake lagu kok liyane rak ya meh lu nyusul to mesti. Aku kok kangen karo Pak Jumakir ya, Le. Lah iya yo. Oh, Lho, demo mboten pinanggih wis pirang taun lho kali Pak Jumakir ya niku. saora-orane Ya Allah. salam kangen. Pak Lah, Jumakir gitu. sinaosa penyanyi sak menika sampun mboten ngasta pusaran yang adil wonten ing Sidoarjo mboten ngirangi raos hormat kula kalian panjenengan. Nah. Aja ngantek medhotke pesuduluran mergo profesi, mergo status lan mergo ekonomi. Oh to, lha nggih. Sugeng kula Bapak. Encen apa lambene banci iki lunyu kok. Lho, wong cakep aja ngantek ana unane kadang konang ki aja nganti rak ngoten to, Pak. Nah, ngono kuwi. Mboten kudu Pak niki ya, mboten kudu lah. Mboten meksa salaman kok gogroke dosa lho, Pak. Kok gogroke dosa. Ayo caping gunung Nek sik. salaman karo penyanyi kok do ra kersa ki kok apa lho. Gogroke dosa. Caping gunung, Mas. Caping gunung. Pelok Slendro. Pelok napa slendro nggih? Slendro mawon. Slendro mawon, nggih. Slendro ya. Gendera tuh. Saben bengi nyawa Mumbul nak. Ya no, 300.000 ora mumbul. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sikile sik lho ya. Ya sikile sik apa bathuke sik rak ya mumur. Kok sik ya, Nak? Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur tadi jenglenge gleng. Dan iso mak gler ngono lho. Ning sing kompak ya, Cok, kompak lho putra wedok lho iki. Yo, nang ngene nak. Nang ngono iki mak gler ngono ki kok. Ya.
Apa? Saplek bar flek iki lho Pri aku. Lah. Alah. Plek kok ning kuping rene. Hei. Pengedan. Coy iki disimpen nak, kok ndak ndarani Mimin ki mung penyanyi piye-piye nek iso didum, kok ndene ora disimpen nggo seragam. Ya iki kok gen warata-waratin kok tukoke kaos. Lah iya. Kaos apa? Kaos kaki no gen uman sak menu kae. Ngiras pantes bacotke. Heeh. Pripun Mas? Ngiras pantes bacotke foto keluarga, Nduk. Nggih menika Bapak Yoso Soekarto sekalian Ibu, lajeng Bapak Purwo Dalono, lajeng Bapak Sarajuni, Bapak Saradiman, Bapak Tarayono, Bapak Sukir, lajeng Bapak Kirwandi, lajeng tulisane Inggris nggih. Lajeng Bapak sapa bot kowe sing iki ya. Bapak Anwar Zubaidi ya. Bapak Warno, Bapak Sadali, Bapak Suwarno, Bapak Wardono, Bapak Sambi, lajeng Bapak Sukarjo, Bapak Abdul Alim, lajeng Bapak Sukron. Monggo Bapak. Samangke monggo kasumanggaken. Yen memajen adiduh. Aja ninggake ketimuran ya Mas wong Jawa. Enggak aku Pri mau. Lah piye to? Kredibilitasku hancur lho nang kene iki, Mak. Menang gak lu ancang-ancang wis kaya gak wis jamu barang gak terus tibane mak. Ayo Pri. Ayo Pri. Ngapa lah ya bawa to? Aku sing bawa kowe mbulok geti ndak kowe sok cantik wong foto mlekoto kowe nggih. Lho rak wis arek party dhewe-dhewe to. Nah. Pian memacu. Kembang. Kembang iki nek suarane wedok lho kuduan. Ya Guna. Nek pas ki ya penak. Garek cak-cakane kok. Nek kowe kok pas nek aku ora tau pas ngopo ya, Pri? Lah, Apa faktor U ya? Iki ya pengaruh ya. iki apa? Ya usia to. Oh, tak kira faktor umbel. Apa sih? Ayo baleni. Apa sing ngendangke ngersake aku ora tak turuti. Ngono ki ya. Cok, nyun sewu. Uang urip mesti sok kadang kala sok paribasan ana cungkrah sithik-sithik kuwi ora apa-apa. Ning aja dipendam terus. Engko ndak ganggu nek awake dhewe pas paribasan makarya ngene iki. Karo bojo sok nganggo ra peneran, ning rabar peneran ki ra langsung rukun dadi rabuke wong omah-omah. Wong nyambut gawe ya ngono. Kok nek aku diplekoto seolah suaraku busuk lho ya. Iki mergo kanca-kanca ki sayang karo sliraimu ki lho. Seliramu kok seliraimu. Ayo. Hei. Wah, ah. Jamane Pak Jumakir tesih ngasta ngono kuwi angger aku jenggleng ngono kuwi gage-gage ya Le. Gagele ngapa, Pri? Gage-gage le marani Lah ngono iya. lho. Ah
apa mau wedok tenan ngono. Kok kerupa maksudmu apa lho, Pri? Ibu ya lenggah lho mbok ora gawe berita buruk. Upama wedok tenan ki dididik, diarahke ngono lho. Aku saiki karo piyai kakung ra tak percaya kok, Pri. Lah ngapa? Aku di PHP nek cara jamane saiki di ghosting ngono kuwi lho. Kemong wedok wis batut seneng terus ditinggal lunga apa ora lara? Sing wedok sapa? Aku. Wong wedok kok kaya sapi. Lah ngapa? Nek nguyuh ngadeg. Hei. Mau. Ya aku. Ayo ayo ayo. Dadak diajari. Caping gunung kok dadak ajari. Aja ngesuk-ngesuk, yo mepet-mepet. Iki gandeng Mas, gandeng Mbak Mimin ki arep ndudah Mutiara Kendem. Piye? Dhisik ki mergone sukses ki rak ya sowane wonten daerah Tangkil, daerah Sidorejo. Jaman dhisik isih jadil gulung-gulung ngono kuwi. Lah iki gandeng saking tresnane karo warga. Lah piye to? Lah iya to, saking tresnane iki arep jadilan. Weh, cocok iki. Cocok karo regane ndok. Kudune ngono ning iki pahargyan temanten ndak ana sarusikune. Ora masalah. Ora masalah. Ora masalah. Wes pokoke ora masalah. Banji kok gur muring ya. Judeg aku. Ya wis manut. Panas sudan. Aling-aling. Cepi. Guna. Woi, lumantar para kadang paguyuban janilan turangga birahi. Nah, gitu. Wes Pri. Pri. Rasa sok Ayo, balik jungkir. Ayo, awas. Awas, jingkir ngesek. Ayo, adegan berbahaya. Ya. Wah, weh, copot. Lah, susune benake sik, susune. Aksesoris. Nah, berat alise. Awas. Nyuwun sewu para pamirsa, menika adegan berbahaya. Ampun ditiru. Nek mboten didampingi ingkang profesional. Berbahaya. Awas. Ganas. Oi, ya. Saiki gurune. Gurune. Balik jungkir ki rak mergo kowe. Mergo gurune, copot isih, ndase copot. Aksesoris mah ndase. Ndase iki lho kowe iki. Kleru kok. Ayo. Durutke bar gurune terus pawange. Mongko aku ning kene ada rupa to. Yo ora dirusak. Iki ora tak itul. Maksudmu apa, Pri? Ndase itul ki. Hei, rewano padha ndase. Iyo. Awas. Hei, Malah gorung. Wong wedok e. Wong wedok kok mereke ihing. Wong wedok krokodil ya apa?
Wong kono aku dhewe wedok. Mbok yo nganggo iki sing peni ngono. Cong, mbok yo nyambut gawe mbok yo nganggo adab sing bener ak dhewe wong timur lho, Cang. Lah piye iki jenenge jadilan yo. Yo jadilan, yo aipe kanca ditutup. Yo diajari jadilan. Heeh. But. Kok disiarke merek ning Sony ya apa? Yo pawange geti. Hei, ha, hei. Awas. Ganas. Kulkas. Beras. Bragas. Rawaras. Baras. Aja dibanting. Aja dibanting. Kok sik, Hup. Gegermu bolong ora? Iki lek nang wedok to. Nang geger mak sendul, sendul. Kowe iki ya ora ngerti. Kuwi sing jenenge wong bodong ngono kuwi iki turahan usus. Oh, Heeh. Kok usus kok turun. Lah apa kuwi? Iki perabot. Rabot. Rasa payah-payahan mri ndak anu. Lah piye jenenge tambah kangen kok. Oh ya jane. Besok men anu pembaran panitia nanggap jadilan. Ya. Lanjutnya apa? Nadian wadan sarta Ora suwe kandang suarane. Tak kali ngulon apa setiane kelakon ya ngono-ngono. inumane banyu dani katampen langsung irama sragen Mas. Dek jaman berjuang banjur kelingan biyen tau mesti ning saiki kono
Putra Widi Makarya Saringan Ras Pro A Audio dilestarikan video syuting Lijeng Boys. Disambi kalian gegeculan sawetawis saestu mugi kersa bedah tangguling samudra pangaksami. Nggih, ayo bali le. Ayo bali ning Ayo, habitatnya. sing watu bali nggon watu. kok demit piye watu bali nggon watu. Matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, sampun kapriarsa tos panglipur kejo dumateng sagung ing por nomor lenggih. Tasih wonten setunggal widawati dereng keparengsowan lumantar por kadang Putra Widi. Laging saderengipun diajeng risa sowan nyawu suwuning kejo dumateng para kadang renjang-renjang SMA. Renjang-renjang SMA Risang Pinangatan kekalih.